Wis ngene wis ora apa-apa. Ngene ya Kak ya. Jenenge wong iki nek nembaki ya kaya awakmu kuwi wis penak ya. Matur nuwun. Oh, ajar stroke. Oh, joget kok. Kok lagiane Mas aku werna-werna. Lah iya, kok eneng-eneng wae. Sing njaluk diingkung. Ha iya. Mas Gareng. Yuk Kak, lanjut Kak. Yuk. Yo. Tak simpen ono